Kira aku lah ganyang. Nyang. Lah kok nak ke duwe iki? Tak ke suntik. Iki ndang somokan. Kena ringi dhewe. Lah. Ndak usah. Apa ke ya? Iya, ndak usah bayar ndak apa. Tak ngono lho. Piro ke ini? 5.000. Hah? 5.000. Apa iki? Godho. Hah? Godho. Oh iya godho. Udah piro? 2.000. Kage duwe ya apa? Wah, gayahe password ndak duwe dhuwit bendina. Hah? Tak aku nyegat. Beli jatuh wae. Jadi aku lah ganyang kuwi. Ganyang kok gak omong. Nyolek ndak dhuwit. 7.000. Hah? Apa kuwi? Nya wis. Kah? Kayak juwendes ngono nang dhuwit kuwi. Napa mau duwe barang? Kayak anakmu. Kepingin ngekaipean kok. Nyape. Iko lho ana sing cilik kok. Kan lagi ada lagi suntik kok. Iki lho. Duit. Biar weh. Yo aku ganyang lah aku nyegat wong tuwek iki kok. Pamo liwat. Tak jupuk 7.000. Piro wis? 7.000. Hah? 7.000. Lah ngene godoe. Wes. Lele 2.000, godho lele 5.000. Godhoe 2.000. Kanca karo sesuk. Jadi aku lah budak weh. Aku nyegat wong tuwek lho. Sopo? Pak Mo ah? Jadi lah anak Pak Mo. Cuk. Wong tuwek mbok. Pak Suji. Bagong, Pak Bagong. Pak Suji. Anu apa kok jenenge gele nggawa iwak ape mesti tuh. Apa jenenge? Kemule tak gorene ya. Hah? Kemul. Apa? Kemul. Gempol. Kemul. Selemut. Kepul ya wis. Selemut. Selemut. Hah? Selemut. Ambo. Apa? Selemut. Apa? Tak gorene. Tak gorene. Apa? Lho, cene kenepen gawe adem-adem. Aku tuku nang wong bayane nang wong. Tak kei, tak kekno. Mau abot. Wah, aku tuku nang wong iku. Kenepen gawe. 80, Kenepen gawe adem-adem. Apa? Cene ndak adem. Kah, masih adem aku abot-abot. Yo. Tinggal ya apa banyak kali menjelai tiba aku. Tak pekno banyu marine. Hah? Tak pekno banyu. Tak angsuno. Orang duwe banyu lho ya. Nek wong liwat iku lho, tak kongkon. Payo banyu Pak anu Pak Prakti posang lho. Pak payo banyu aku tak kok nang mbako engko. Iya tak pekno banyu. Ana kali mesti tiba aku. Tak pekno banyu sik. Alah. Aja wae monggo ada ikan ngono tadi. Sik. Apa itu? Tiba-tiba. Apa kok Ngepek banyu sik.